Oke cuy, selamat datang kembali di channel ini. Nah, iki aku lagi nang kebon dalam kidul, nang lor SD kebon dalam kidul ya. Iki lagi ngeterke pesenane si Satria. Ngeterke pesenane Satria ya kuwi foto iki cuy. Foto lho, ngeterke foto. Oke. Kae. Lagi njedul lho. Lagi judul cuy. Oke, iki Mbah. Salahin dua dompetnya kayak TV, SCTV, satu untuk semua. Salaman kayak SCTV satu untuk semua. Oke cuy, dompetnya digawa ibu nih. Kasihan deh. Tadi, lah ibu, lo iki lagi mulai lo. Oke cuy. Masa dompet kok anu, apa ke simpan pinjam? Lo. Eh ada empat ini oke. Kok 2R cilik banget ya? Enggak apa 2R. Ini kan gua anak-anak ndek jepitane. Berarti jepitannya nganggo lop-lop-lop ngono kae ya? Ora. Lah, hai. Aku jepitan biasa. Nek terlek cilik ukurane. Kan ono nggonane jepitan kayu. Walah, dite gedhe meneh aku ora, kira. Ora iki cilik mbok ukuran. Aku ora ndedet blas ya. Pira? 7 tambah 9 pira? 16. Oh, 16. aku jasa menunggu cah dari obo hitung-hitungan harus bayari. Iya, aku seneng jasa menunggu. Aku jasa menunggu ya bu. Kan aku anak yang gede. Oke cuy, penak tapi anak ini kari obat dibayari ngerti tak? Glo, gue. Oke, bariki langsung OTW nang Coro Canan ngetar ke stiker label. Tunggu PKH. Oke cuy. Teh hangat mawon. Nggih. Oh. Kula niku putra bawan. Bawan niku kula to. Lah nggih. Hah? Niku lur to prawoto kula. Putra bawan lur Candi Sewu. Apa ya? Oh iya ya. Lah iki mau kan dajal ngrasak ngulon. Oh, ngulon kene gua ketemu sing ngendi? Asli kene kudu. Asli Trabawan. Gue ora tablusukan hitungane kan gue. Ima bar kok anu Coro Canan. Keterke pesenan stiker apa kowe? Nggih PKH niku lho. Oh, iki jenenge wis dusune nggih Tas Kembang. Krajan. Oh, Krajan. Tas Kembang. Gue ngarep mau sembarapan jalan tikis dulu. Oh, nggih. Itu sebetulnya potro bawah. Lah nggih. Makanya kalau niku gue tembusin dia, gue idalan kikis gitu. Rian pun tahu blusuk-blusuk yang tadi gue mentoknya kali, aduh hal jalan-jalan. Jalan gede termasuk. Mergane saat ini kalau tengkerin apa? Aspal, nah aspalnya mesti tembusin jalan gede. Gue Rian gak anu kok, gue kan Rian itu kelawasan, mereka keblasuk-blasuk. Kok buntu? Kok jebule terus ngomah ngapal kayak ya dalam aspal mesti tekan. Sugah nek ngetuk ke dalam biasa. Jenengan ya asli mriki? Oh, Purbalingga. Oh, Purbalingga. Punya istri pelawasan. Istrinya pelawasan. Sip, niki bau. Lah niki ngontrak. Niki ya, Mbak. Pelawasan aku ya sosok bener pelawasan iki. Sopo? Kula sabene nggih ten pelawasan. Terus
Templasan iki kathah sing kenal kan aku lho. Plasan ning sini. Plasan ler kalih kidul. Kalau Purnomo kenal aku ora. Se Purnomo. Oke sing kenal aku tur aku ki ngerti wonge ra ra apal jenenge. Mergane iki wis rong taunan ra tau rono. Nah, bocah-bocah aku bingung kok pesan. Bocah cilik-cilik. Oh, oke. Aku merono ki lho kok bocah cilik kok banget ya pesan ya. Wis tak tetu jenenge. Ayo. Ayo. Ari ke ya. Ayo, ora tetu pasang iki. Ah. Oh. Karo ngene Pak Ben. Kenal Pak Ben mboten? Sing gawe tahu. Saiki. Ben lana apa sapa ya jenenge Ben Pak Ben saiki nggawe ta, anu pabrik tahu. Kan Plasan Kidul. Lah nggih kan mau Plasan aku. Ya Plasan Kidul. Kan Ben Pak Ben. Aku ngon brak. Brak. Brak lore Ben ya lo. Oh, kae nggone Mbak anu to. Mbak Riri. Oh, Mbak Riri to. Lah lekku. Mbak Riri lekmu? Heeh. Adine bapakku sik lenang. Oh, alah. Terbawan. Lah aku ki sasa bener pelawasan kok. Makane apal. Dadi bocah-bocah kono ki dhisik kan aku sing bakul keliling ngono kae. Ya bakul jajanan, bakul dolanan, bakul sego kuning barang ngono kae. Oh alah. Dileririn kae lho. Heeh. Ayo ngebrak. Menawa ayo do ngunang kring ayo brak. Terus ora kendhat wong. Sing langgananku dhisik ki si Dodo. Heeh. Dodo cilik kae. Oh, Dodo cilik. Hah? Ya yo kuwi yo jajanan yo dolanan sego kuning es barang ngono kuwi keliling. Oh jenengan keliling. Oh dhisik kan keliling nganggo pit. Heeh. Ayo kuwi. Dodo yo barate anakku berarti anakku barang ngerti. Ora. Lali ora mending. Hah? Lore Dodo Wanda. Dodo kan iki wis tuwa to nek Wanda kan yo gedhe kejepit. Yo aku ya nek jajanan kan cilik-cilik yo berapa ya, Pak. Dodo ki yo urung tuwa yo. Wis ya. Wis bocah kok hitungane. Urung de bojone. Urung. Wong iki cendhek. Mbok dhewe cendhek kok. Ayo balate anakku. Oh, ayo kowe. Oh, sik. Oh, aku wis tak krungu jenenge. Oh, wis tak krungu. Lah iso banget ratur ngono iki aku bingung, Ji. Heeh. Wis do yo, wis do cocok. Wong karo bapakne wis dua orang aku saiki. Apa ta? Lah saiki pandan ngendi? Nang kono. Nang plasan. Heeh. Kok tuku sambel ora, Mak? Astagfirullah. Ora. Kok lombok ora sambel iku sembarang. Ora. Kok nek omah rontok kok kas kok? Iya. Aku tuku sambel. Gitu tuku sambel, gitu tuku gas. Aku kan serak susu mah, mawes ninggali duit Wanda seket. Tak kon metu kumi, bapak wis bali masak ayame. Oh. Bali wong-wonge ning kidul. Dolane kan iki gitu ya. Sae iki anak iki. Iki sae kok. Malah ora kadang bali. Ya tak salah duit temen. Oh alah. Nah, ora bali ya, Mae. Oh. Seneng banget, guys. Kok sampeyan karo tuku kas? Lah tak kira wis tuku kas. Aku ora ngerti apa kek kosong, ya. Aku rung suwe iki anggone Mas Toto. Heeh. Lah kae ponakanku. Ngei dhet santun anak yatim. Oh. Kuwi dienggo anake sing lenang sing cilik. Heeh. Lah ya kae nganu Mbok ni bojone Toto adine bapakku. Se. Bojone adine piye, Mam? Bojone Toto. Heeh. Sik edoke. Heeh. Duwe adine bapake aku, mbok ni. Oh, mbok ni bojone berarti mbok maratuwane Mas Toto. Kuwi adimu. Adine bapakku. Oh, adine bapakmu. Oh, tunggal mbah berarti. Oh iya, tunggal mbah ya. Heeh. Oh, berarti tunggal mbah. Bandung. Toto ya? Ora, bojone. Oh, bojone. Wis sedelok lah nang kono pacaran wae ya aku ning kono dadi bareng karo Lena. Wis kerke bali lo bapak sing kita. Heeh. Sampe 10 meter gawe ya, Pak. Tengah bulan kok sekolah. Wah, wis pacaran wae nang kono wis tekan bali wae. 2 bulan yo. Tak yo momong anakku kuwi. Pacaran karo sapa? Ya Toto iku. 35. Sebulan aku ngasuh ke anak.
senengi wong kono tapi ora terus terang. Waduh. Oh. Enak kok ngomongnya kan enak kalau depan depannya. Kalau warga kono ya wong kono asli ayo. Senengi wong kono kan kok kaya kaya ngono kae. Kowe sae Mas. Iya, wis. Jenengan iki dolen Mbak Kiro. Hmm? Omahe iki dolen Mbak. Ora, aku Patra Bawan. Dise kan saboku ya nang kono saboku. Mun ditatal. Kowe ayo. Berapa? Ya. Ya. Satu sawene akeh. Ya. Buka wae. Kok jegere kalongan tak kota hodi aku. Halo Mas Toto. Engko tak kirimi videone, kowe kenal ora? Engko tak lebokke YouTube. Halo Mas Toto. Kan iki angkat nang rekam lho. Engko men tak kirim kowe nang sing pelawasan men ditonton. Aku lagi ini. Oke. Oke. Iki nyoba mie ayam dengan Lek. Siapa? Lek Dwi. Oh, ngene Pak. Wanda, halo Nda, nek nonton ya Nda. Iki bumbu nang kene. Are tak dulang mine ger siji. Oke, ana lagi do makan-makan iki kono. Oh iya. Dibelake witeki. Gak akeh banget. Lah nom-nom no. Salate ama kulo nami. Ya sepokone iki sak tinggal. Jangan lupa mampir ke sini. Nang barepan barepan kene ndi? Jolali mampir neng kerajaan ngomong ayam Pak Dwi, oke? Neng kidul dalan. Niki mah kor soko Grasak, kidul desa Grasak ngulon. Nah, aku neng kidul dalan neng bakul ayam. Yuk, wih, nunggu nunggu cuy. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Aku tambah sekali pangan. Link rumpi, pasti kek. Nah, ha. Ben mlebu YouTube. Bapaknya tau kowe apa mbake? Ya kok enggak sama Pak Erin. Di video isin cuy. SD mu ngendi? Nang Sri. SD mu? Siji apa loro? Oh, berarti aku sama orang. Ngerti aku tau berarti? Selalu jalan kayak kita? Iya. Ya kan aku mesti tau nge-vlog di sana. Di sini ada yang ngulon, jajak kayak es apa-apa kayak. Nah. Nuh, reti tau. Kanan udah reti, Pak. Karena terkenal. Oke, cuy. Lagi kelingan. Komen mau buat YouTube ganti, kan? Nah, tinggal oke kan komen mau buat YouTube, kan? Wais. Oke, aku akan terus kele mangan sikik. Oke, cuy. Oh, iki rantai-rantai. Mergan iki apa? Sawine iki oke banget, cuy. Sawine. Rantai-rantai sawine. Jolali mampir ini. Dan jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Gitu. Habisnya. Rantai-rantai ket mau dipangan. Apa banget ya? Sabinnya. Ya. Oke. Ini ada dua anak perempuan dari SDN 1 dan 2 Seludrian kayak. Nah. Lagi tuku mie ayam. Dibungkus. Nah. Ini Pak De. Oke. Aku nganti gembrobios, oke. Okay. Lemangan iki aku nganti gembrobios iki.
Nah, nganti berapa tahun? Sapi ini rata enggak? Sapi ini rata enggak? Dipangan sapi ini rata enggak? Sampai pangan dong. Akhirnya selesai cuy. Alhamdulillah. Saya panggil jam. Es grabios. Es grabios ini piye arep ngopo meneh? Oke cuy, nang kene ana ketambahan orang lagi. Alhamdulillah ada ketambahan orang, yaitu anak lenang Apri. Ya, anak baru ini sih rata media aku. Wah, saiki iso media mumpung nang kene ketemu nang kene. Ya. Oh, wae ya. Ya. Ada gunung apa ketebok? Ketebok. Hah? Kalau cuy, nah kalau cuy apa kayak itu? Tuh kan cuy, Apri ya, cuy rata petu ada gue mah pangling, gimana pas tekoi mah pangling. Lah nganggu helm, nganggu masker. Hah, ternyata. Lek, kiki langganan gue cilek, kiki lek. Kenanku kayak cah cilek. Oke, jangan lupa mampir ke sini di mie ayam Pak Sopo mau ya lali jenenge. Pak Satrio. Pak Satrio. Oh, Pak Satrio. Anu nang aduh desane apa malah? Desane apa lali? Mat Majan. Oh, Mat Majan cuy. Oke, nang Mat Majan tak eling-elinge Mat Majan. Nah, iki nene Pak Satrio mie ayame. Oke, jangan lupa mampir ke sini. Regane murih nene, ngerti ra? Terus nek mampir nang pelasan aja aja lali mampir nene Mbak Ririn. Oke, kalau anake kalau. Nah, kalau. Nah. Mamamu sabang lawan napa? Esok. Ya sego gudang bareng kae. Apa bakmi? Oke cuy, jangan lupa mampir kalau pagi di Pelawasan Kidul nemen Mbak Ririn bakul sarapan. Omae kaya sego pojok candi Pelawasan ngetan terus minggir ngidul engko kulon dalan omah nomor 3. Oh, oke teman, nomor 3. Ya, nomor 3 nang kulon dalan. Nah. Oke. Kae anake jajan nang kene karo yang apa bojone aku ra mudeng. Apa nih Bri? Ya, mantanku. Oh, mantan jange berarti. Oh iya, oke cuy. Main guyu-guyu, gue main digerawang stres. Oke. Iki aku lanjut ngombe sikik, gue bari iki langsung OTW pulang. Oke cuy, cukup sekian saya jajan mie ayam di sini. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Kayak main rako penak, nah tak video ini main rano. Main grogi terus ya. Halo Mbak Ririn, ketemu anak lenangmu. Piro lek? Minumnya apa kowe? Wis gak weru. Weru. Rentuku es ning karo es. Setengah. Weru setengah. 1000. Hah? 1000 lah. 1 kilo. Hah? Ketongane 1000. Lah kok ngeri ya? Oh ya, oke. Gila. Oh ya, terus Arab Adol piro anane? Oh ya, oke. Okay.
Ayo mampir ngidul. Ayo mampir ngidul. Ora sida mangan. Tak tunggu. Yo wis tak balik lek. Ayo Pri. Oke. Oke, cukup sekian dalam vlog kali ini. Sampai jumpa di video vlog berikutnya. Dadah, salam kupras.